Aku ngucap bumi angus Karang Kadempel kok ana menungso matane gedene rajamak-jamak. Iki sapa iki? Aku anake Semar, aku Bagong aku. Oh, Bagong. Wah, iki oke kawulaku ya sing tepung karo iki. Jarene wonge lucu. Ya lucu ya iso, kejem ya iso. Sapa jenengmu Prabu sapa? Kenceng Gusi. Kenceng Waja. Tak omongi ya ning tanah Jawa kene iki ukurane ukume wong nyilih kuwi disilihi, nek ora disilihi ya wis nampa. Ukume wong takon diwangsuli. Ngono lho. Dadi nek kowe arep boyong karo Semar, nek Semar nek gelem ya boyongan ora masalah. Nek Semar ora gelem aja pisan-pisan meksa karo Semar. Mergo kowe arep berhadapan karo Kapolsek Karang Kadempel. Yen ngono kowe sing dadi palange Prabu Panggolan Jagat bakal boyong Semar. Arta boyong-boyongan ora masalah. Arto kapak-kapake nek Semar gelem ki terserah kowe. Wong dasare aku ya wis jelen duwe Bapak Semar. Ning ora usah ngucap arep bumi angus Karang Kadempel. Karang Kadempel ki bumi kelahiran kowe, Mas. Karang Kadempel ki tanah kelahiranku.